anu pengemis, Pak. Tak sedekah aku. Iya, sedekah. Hidup Pak. Yang baik itu sedekah. Pak, mosok loro-lorone cacat kabeh, Pak. Sikile buntung. Ya. Buntung. Buntung sak iki. Badanku pengen kaya 2000, gak mentolo 10000 ya. 10000, 50000 ora apa-apa. Aja kakean. Sikile. Saya tak takokane. Dalamnya putih, Mas. Pak. Anu. Sopo? Nen. Kowe lha apa ya ngemis kaya ngene iki? Kowe kenal sopo? Anu. Nen. Kowe lha apa kaya ngene iki?